wong ayu kepujaku ati susah kangen sliramu ganti laning ati kangening ati Mas Willy. Nah, padha atine kok. Ya padha atine. Ya umpake kangening ati kan kaya Pranasitra ta Mas. Oh. Lulu roji nemo nemji ngono kae. Nembat mombat Lulu jiro nemo nem jiro lu ngono kae. Rek nempat-nempat ki kaya pari wineh to aku Mas. ki iso ku trimo nemo luroji. Hei. Dot. Yo Mas Odot. Manut Nemo luroji. Nemo luroji. Nemo luroji. Buk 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 bus. Terus Buk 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 bus buk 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 bus. oh bobok. Ki lagu kobong Lah judulnya. iya, lah nganggo bus bareng Mas. Buk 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 bus ngono tok kuwi. Oh. Iki pe dituku 20 juta rung tak kekno iki. Kuwi ra yo kuwi garapanmu to Mas? Iya. Heeh. Lagune apa judulnya kobong? Lah. Buk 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 Bus. bus ngono tok wis ngono. Ning menak kok. Menak. Nemo luroji. Nemo luroji. Nemo luroji. Buk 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 bus. Wes. Lho, kok gak bulat-bulat Mas? Gak kok. Oh. Lah jare kobong mau. Ora lagu tok kok. Oh, lagu. Lagu tok lho. Matur sembah pun Mas Billy, setunggalipun panglipur saka Pak Rete 08 wis kepareng katur ganti laning ati kangening ati kanthi gagras Mas Tarto. ayu ning rap nggih.